husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah.
setan. Ayo sawer, sawer, sawer. Om, sawer om. Sawer om. Sawer bude, sawer bude. Sawer om. Sawer tante. Sawer om. Sawer mas mbak. Wis betul, awas hati-hati. Cepet dong hati kegawa godane setan. Utane wis betul, awas hati-hati. Cepet dong hati kegawa godane setan. Tuyule wis metu awas hati-hati. Coba dong nganti kegawa godane setan. Tuyule wis metu awas hati-hati. Coba dong nganti kegawa godane setan. Yo. Ya, dulu nasional ke. Oke, dulu nasional ke. Panjenengan semua harus hati-hati ke. Ternyata negara Indonesia banyak nusul, nusul apa? Duyul nasional ke. Perlu katakan panjangan semuanya ki. Ternyata bangsa Indonesia banyak tuyul-tuyul yang masih berkeliaran. Lumayan duitnya gue jajan sosis. Terus sasana lai. Ja. Harga dingin, harga dingin. Cas, cas, cas. Harga dingin.
sawer lagi. Ah. Cek cak. Tuyule wis metu awas hati. Dari setan tuyule wis metu awas hati-hati. Coba dengati kakawa kodane setan tuyule wis metu awas hati-hati. Coba dengati kakawa kodane setan tuyule wis metu awas hati-hati. Coba dengati kakawa kodane setan tuyule wis metu awas hati-hati. Coba dengati kakawa kodane setan tuyule wis metu awas hati-hati. Coba dengati kakawa kodane setan tuyule wis metu awas hati-hati. Coba dengati kakawa kodane setan tuyule wis metu awas hati-hati. Coba dengati kakawa kodane setan. Hey ya. Hey ya. Akeh kang kaluyung dadi srana iku ento jelma nyawiji panemu condonge kalbu yo ada suarane tulit ketena unine mong mrenyohake bareng lan gendrong tipong suling sigra kandangane.
Sombrat kampul ngukung kandang riak patipong ngimbang benang loro toras lendra salopra belok jaran kepang nyongklang merae giga macan mangap magap bejanggano kalian kipra wosot kanggo ngareok prayoto gawe gembira hae ya
gap megah. Awas. Bocah kanong kalia kipra wis cocok kanggo ngareok ternyata gawe gembira. Caritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkodi raja Ratapata Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sita. Anoman si kedek putih sowan taman Sinta dijamule konangan Indrajit lan Patih Tinanoman ora wedi ketih helatela Ngalengkodi pang Togemilung waong padha pating doblang omah gedhe kabeh dadi areng tosomuka nangis gereng-gereng. Iyo wae ya iyo wae ya iyo wae ya iyo wae caritane wayang Ramayana ing negara Ngalengkodi raja Ratapata Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta. Anoman si kedek putih sowan taman Sinta dijamule konangan Indrajit lan Patih yen Anoman ora wedi ketih helatela Ngalengkodi diobong teka bilang waong padha pating doblang omah gedhe kabeh dadi areng dosa muka nangis gereng-gereng. dipleroki mas aja dipoyoki karepku jaluk diesemi tingkah
aku mau kudu ngerti cara aja ditinggal kadipaten ketimuran mergo wis keri ing jaman mbok yo sing eling apa-apa iku budaya pancene bener kandhemu mas aja dipleroki mas aja dipoyoki harapku jaluk di esemi tinggal aku mau kudu ngerti cara aja ditinggal kadipaten ketimuran mergo wis keri ing jaman mbok yo sing eling apa-apa iku budaya pancene bener kandhemu sore udan krimis rawes wes banyu kang tumetis titisan singgonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah ndudut kalbu rasa kang tak apat gawe loro dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wayang dina wengi lewat tembang kangen aku nitip sayang apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku nitip sisno apa pancen sliramu wis ora sayang apa lali apa pancen wis ora ngerti satenane aku mboten sesetya ngeteni paline endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang tumetis dadi singgonku nangis pose tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani
ditatu wis ra bisa ditamani mripat iki ora bisa tak gadepe yen tawara sliramu cecer dhewe andam tresno ngombar nafsune asmara lali aku yen yandeng wanita liya wis milya tresnaku apa dhewe wis milya dadi bojoku apa bojone bali manggawe kelane rasa tresno sliramu ora bisa jaga wis milya tresnaku apa dhewe wis milya dadi bojoku apa bojone bali manggawe kelane rasa tresno sliramu ora bisa jaga sesuwun enggal paringan eling marang keluarga tansah nganding ayam tentrem pangajep rinolan wangi bola bali maaja nglarani hati kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki kone tresno ning nyatane sliramu larani ati tatu ra bisa ditamani mripat iki wis ra bisa tak gadepe yen to weruh sliramu cecer dhewe andam tresno ngombar nasone asmara lali aku yen yande wanita liya wis milya tresnaku apa dhewe wis milya dadi bojoku apa bojone bola bali manggawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa njaga